Warga sing manggon nang perengan gamping Desa Ngino Kecamatan Semanding Kabupaten Tupan, Tuban repois mau dikagetno barek mecungule ewonan ular kodong jati sing mlaku umbaran mlebu nang omae ambek warunge warga sing onok nang pinggiran alas desa kono. Salah siji warga sing dadi korban serbuan ular kodong jati warung kopi WE Wattmini warga kono. Daerah warunge dikepeng bareng ewonan ular pas apeng resi warung. Kewan kerambat yang biasanya pada kodong jati iki manggoni meh kabeh pojokan bangunan warung, mulai teko tembok, jopin, mejo, kursi, payonan sampai nang dapur warunge. Masih juga nggak no gatel-gatel, tapi ono e ular-ular iki nggarano no sebagian uang keri pas ngematno kewan kerambat iki. Wat mini ngomong, ular kelir ireng iki mecongol sak jekirong ini... di negeri. No Awale, ular ngelumpuk nang wit-wit jati ambek badok godong jati enom. Saamariné godhong jati entek dibadok, uler-uler iku mulai merantak melaku umbaran mlebu nang pemukiman. Kawé diaruwi uler kocong jati iki mecungul saben awal Mongso rendeng. tapi ye, kedadean uler godhong jati sampai nyerbu mlebu nang oma warga gak kaleh kedadean. Kedaden sauntoro jumlah uler tambah akeh perkoro manuk-manuk utawa predator alas wis entek dicekeli manungso sing gak tanggung jawab. Ziki Muhammad, Kusni Mubarak,